Assalamu alayka Zainal Anbiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ingkang kawula hormati para alim, para kiai, para sesepuh bini sepuh sedoyonipun, sumrambahipun dumateng bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika kita waket pepandian malih saperlu nglampahi pinten-pinten kesainan. Mugi Allah Subhanahu wa taala dadosaken menapa ingkang kula panjenengan sami lampahi minangka amal sholih. Allahumma amin. Wong lanang kuwi bejo-bejone wong lanang kuwi nek wis oleh rong perkara, ya to. Siji dalan rezeki, sing nomor loro wis paham ta kuwi? Apa? Nah, ora kon sampean pro, sing ngono ki kon sampean, Pak. Ya. Nah jadi begini, Mas, Mbak. Mas, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, ya. Wes ketok-ketok karo ibu-ibu aku jak kangen, Bu. Loh, tak kandhane, Mas. Nek aku kelingan ibu-ibu ki kelingan ora apa-apa. Nek ngeling-eling kuwi masalah. Leres, Pak? Dadi nek meng lho, Bibsen emoto kali kula, ya eling, ora apa-apa. Nek eling ki ora apa-apa. Ngene apa nggih? Nek ngeling-eling kuwi masalah. Lho nek kula kalih nuwun sewu, kalih garwane Pak Ir kelingan mboten, ya kelingan. Nek ngeling-eling dadi salah. Turu ditakoki bojone, napa kasih ora turu? Kelingan bojone Mas Ir lho. Turu malah ra iso ora turu-turu. Kelingan bojone Mas Ir, mesti bojone kula ngamuk. Kene apa nggih? Nek eling ya kudu eling, wong bedina pethuk wonten lho gampangane. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, niki rehne kula nganggep anane wong wedok itu, Mas, ya. Nek sampean sing bujang-bujang lek urung dibojo to. Nah, sampean kuwi sesuk nek ndek bojo, oleh bojo, berarti sampean oleh separuh kebahagiaan. Oleh separuh kebahagiaan. Separuhne kebahagiaan meneh nek sampean duwe dalan rezeki tegese duwe gawean. Lho rong perkara iki lho wong lanang. Wong lanang kan duwe gawean karo duwe bojo. Wis separuh. Wis genep siji kebahagiaan. Nah, saiki tak terangke. Nek wingi-wingi aku wis nerangke masalah apa? Sugih. Saiki tak nerangke separone kebahagiaan yaiku rupa wong wedok. Nah, iki cekel, Mas. Ben ora salah. Sampean ben ora salah. Lah ibu-ibu muga-muga termasuk wong sing dongongke nanggon hadis iki, ya. Gusti Kanjeng Nabi iki ngendika, ya. Saapi-apike wong wadon, saapi-apike wong wedok iku menungso wong wedok sing kepiye?
idza nadhartaha saroka. Ya, apa? Idza nadhartaha saroka. Nek kowe nyawang ing wong wadon mau, kowe tambah bahagia. Dadi wong wedok sing apik iki sing kepiye? Kapan wong lanang, kapan garwane nyawang, kuwi bahagia. Lho, iki wong wedok sing apik. Sing nomor loro, wa idza amartaha atau aska, nek diperintah wong wedok kuwi mau taat. Idza amartaha atau aska, nek wong wedok kuwi diperintah kuwi taat. Wa idza ghabta hafadhatka fi malika wa nafsiha, nek kowe lunga wong wedok iki jaga awakmu ing dalem bandane lan ing dalem awake. Paham? Jadi ada telu tandane wong wedok sing apik. Nek bahasa Indonesiane, ketika Anda memandang Anda bahagia. Yang nomor dua, ketika Anda memerintahkan dia taat. Yang nomor tiga, kalau kamu pergi, dia menjagamu dalam hartamu dan kehormatannya. Ngono kira-kira. Ini wong wedok sing lah muga-muga wis tak terangke iki jenengan ibuku luwih semangat. Kowe golek ngaji. Le golek kawruh. Nah, janjane ngeten lho Bu, wong wedok iku nek disawang nyenengke. Lah jenenge wong wedok iki nun sewu Bu. Wong wedok kuwi asline nek cara gampangane kuwi tambah tua kuwi nek disawang kuwi tambah nyenengke apa tambah nyepeti lho. Lha iya to. Oh, dhisike pipine gembil, awake langsing. Ada anak loro telu ngono, wetenge semalih kabeh kok. Lah sama nggih. Lho ana wong wedok niku nuwun sewu, wong wedok niku kudu pinter, take ngelmune. Panjenengan sedaya kuwi aja kakean, aja ya kena ngopeni ning aja banget-banget ngoten lho Bu. Ngopeni awak iki kena. Ning aja banget. Lho nek sampe ana wong nggih to, wonten tiyang umpamane operasi plastik. Nah operasi plastik niku dhuwure ketok wis ayu, wis seger. Kaya umur 17 tahun, nek umure 9 tahun medun yo ambyar, ngene apa nggih? Nah, wong wedok niku mbok dandan kaya ngopo, ngopeni raga kaya ngopo, kuwi bakalane mesti ajur. Niku wis nisbate hukume awak, nggih. Awak menungso niku nuwun sewu diragati kaya ngapa wae bakal ketemune ajur. Nggih apa nggih? Bondo pira wae ditekno nggo ngopeni awak, tembe mburine mesti ajur, mesti ora bakal sing namanya apa sing jenenge raga menungso kuwi tambah dina, tambah minggu, tambah sasi, tambah tahun kuwi ora tambah digdaya ning tambah ajur. Niku fakta niku Pak. Ora ana wong tambah tua tambah sepi, ora ana kejaba nang film. Kula niku ya kadang ya gumun ana ndelokke film Cina kungfu kae wong ki anggere pendekare tambah tua kok tambah sekti. Lah kula ing dalem kasunyatane niku tambah tua ora tambah sekti, tambah hancur. Oh. Dadi jenengan kudu wicaksana, kudu pinter len nata urip niki. Tegese napa? Awak dhewe iki aja napa nggih istilahe aja ngentekke banget pirang-pirang bondo sing kanggo awake dhewe, sing tegese kanggo ngopeni ragane iki aja kakek-kakek lah. Maksudnya ya kudu ana rogat sing kira-kira nggo ngopeni sing ra ketok niku wae. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang kawula hormati, kula tak terangke ngeten sih. Idza nadhartaha saraka, nek awakmu ndelok ing wong wadon mau iku saraka, mongko bakal nyenengke sapa wadon ing awak. Jadi ana wong wedok niku nek disawang niku nun sewu, wong iki ora ayu banget Bu. Napa? Ora ayu-ayu banget, ya wajar lah. Tapi disawang kuwi adem nang ati. Kuwi ana Bu. Paham ndak? Ana wong wedok iki wayu, nek disawangi marai breito akeh. Ya apa nggih? Akeh to wong wedok niku disawang ora marai adem atine, malah marai brei. Matos brei apa mboten Bu? Lho kula niku wis tahu.
Deloke ngoten niku nate Pak Lurah. Kula niku diajak koncone tuku meja nang Yojo niku. Lah dumadakan niku tuku meja niku bisa duduk dulu. Kula waktu niku tasih kuliah. Lah kula niku jago ngeten iki lah nang ngarepe kula niku dumadakan niku mapok ngoten wong wedok niku nggo kathok jini kok jaman semanten nggih. Kuwi sangi sore udel. Nek nggo kathok jini niku sangi sore udel. Dadi jago ngoten niku bokonge mlotong. Lah kula niku jago ngeten iki ya teko tak sawang kok nggih. Lah ya pripun Bu? Masa arep ditutupi ngeten-ngeten lah ya percuma. Ya ora rugi ya ora iso. Lah sing salah niku napa? Nek ana wong gorong apik-apik kok kula buka-buka roke kula sah. Lah nek wis ketok iki arep ya mendahan ngene-ngene percuma. Wedelengi wae kula mandandan. Lho ora seger. Kula sing mumet kula Pak. Kok malah seger mumet mbantro. Seger piye? Masuk Pak Eko. Lho. Dadi ana wong wedok niku mireng iki. Ana wong wedok kuwi ayune ya ora ayu temenanan ngono lho. Tegese ora ayu banget. Ana nek disawang nanti kuwi adem. Ana wong wedok niku disawang marai brai. Ah, sing marai brai sing ngoten niku lho. Paham enggak? Disawang kuwi hawane ngecak turu wae ngono lho. Cocok. Kesel Pak. Tambah tua kuwi wis tak kandhani yo. Kula niku urip wis suwe dadi pengalaman lho. Usane niku nek usah ngoten niku wis dong lho. Niku bapak-bapak mbah-mbah itu turu kali garwane, sing garwane Mbah putrine mlumah ora genah kok wis tuwa niku. Sing bapakne niku ngadeg ya ora jejeg mikir-mikir ngeten lho. Lah iya, arep piye meneh? Nek mas-mas iki yo ngadeg jejeg. Ngono lho kok senom. Nek kaya sing sepuh-sepuh niku ngadeg ora jejeg, ya ta? Sing wedok mlumah ora genah. Mulet-mulet lah. Lek sampean ngaku war mulet-mulet barang kok. Hah? Bon. Nek iki ana wong wedok niku sing nomor loro niki nuwun sewu. Ayu memang wong wedok kuwi ning disawang ora mari anteng atine, ora mari adem atine, ning malah marai brai. Nah, ana wong wedok sing nomor 3. Nah niki tak dongake jenengan ora termasuk nggih. Sing nomor 3 sing luar biasa. Sing aja sampe nggih. Wong wedok ora ayu, disawang ya ora mari brai malah nyepeti. Hah? Wah kuwi paling cilokane wong wedok niku sewu. Nggih napa nggih? Wis disawang ora ngademno ati, disawang ora marai brai, disawang malah nyepeti lho. Ayo, arep piye sane iki jenengan, ha? Dijolke. Wedhus. Kok malah dijolke kepiye to? Hah? Lha tenan iki. Dicol-colan. Wedhus. Lah niki Pak Bu. Ya. Oh, iki ana wong wedok pernah 3 ya. Ana wong wedok iku ora ayu-ayu banget. Nek disawang nyenengke ati. Ana wong wedok ayu nek disawang ming marai brai. Ana wong wedok sing nomor 3 wis ora ayu nyepeti. Hah? Lho niku wah Mas kowe ngerti Mas. Ana kaya ngono ki ana sesuk bakal weruh kok sampean. Nah. Lah sing dimaksud ngendikane Kanjeng Nabi iki napa? Nah, wong wedok sing nek disawang nyenengke ati niku sing kaya ngapa sing disawang mari nyenengke. Lah iki cerita wonten ing dalam kitab niku saking sahabat Subhan niku diceritake ngeten. Suwijining dinten niku Siti Fatimah Zahra niku diparingi hadiah kalian Sayyidina Ali garwane. Ya, dikei hadiah niku rupa kalung. Napa Bu? Kalung gede. Wah. Lah Sayyidina Fatimah niku oleh kalung gede. Lah ngoten niku diduduhno nang Gusti Kanjeng Nabi nang bapake nang ramane. Gampangane cara cawe wedok saniki ya nuduhke nek bojone gemati teng bapake. Lah ngoten karepe niku. Pak, niki kula disukani kalung kali Sayyidina Ali garwane kula umpamane ngoten. Kanjeng Nabi niku pun sewu, bapak-bapak ibu-ibu ya kalau hormati. Gusti Kanjeng Nabi sakal niku seketika niku mboten gelem nyawang Siti Fatimah lan ora gelem ngomong. Meneng langsung.
Siti Fatimah mikir, iki bapak iki tak duduhi kursi apa tak duduhi kalung sing dikai Sayyidina Ali kei bojoku kok ora gelem nyawang, ora gelem ngejak omong. Mikir Siti Fatimah, oh nek ngono tak copote jajal, tak umpetke nang ngisor bantal. Mari ngoten niku ketok Siti Fatimah niku mboten beto kalung malih. Niku lajeng rasa grapyak malih, nyawang ngejak ngendikan malih. Ngoten. Ngono, coba tak pak nggone meneh kalunge. Mari ngoten niku nuwun sewu. Rasa kendel malih. Mboten ngejak ngomong malih, manggil kaos malih. Sampai Sayyidatuna Fatimah niku yakin bilih napa? Bilih Gusti Kanjeng Nabi niku mboten kersa ngendikan kali Siti Fatimah mergo anak wedoke nggo kalung emas. Mari ngoten niku bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula hormati, Siti Fatimah berinisiatif. Nek ngene carane kalungnya tak duel bae, tak nggo merdekake budak. Estu kalung niku didol, duwite nggo merdekaken budak, budake kon lunga sing adoh. Pun ngoten. Mari ngoten niku Gusti Kanjeng Nabi ngendika Siti Fatimah, apa to kowe iki seneng nek wong-wong kuwi do ngomong Siti Fatimah binti Muhammad gulune wis kena rantai saka neraka. Ngendikane Siti Kanjeng Nabi ngoten niku. Lho, niku bojone kula niku maos hadis niku, bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula hormati. Mari bojone kula niku maca hadis niku, sejak niku bojone kula ora gelem nganggo kalung meneh. Bojone kula niku ora gelem nganggo kalung. Diniati ngeten, ya Allah Gusti, kula niat boten ajeng ngagem kalung, boten. Supaya nginjang kula niku kepanggih Kanjeng Nabi, disapa kali Kanjeng Nabi. Diniati ngoten niku bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula hormati. Lho, nek cara hukum Islam wong wedok nganggo emas niku haram napa halal? Halal. Nuwun sewu. Ning ana maknane ari kala nek gulune niku wis kena rantai, kena emas kebandan. Lho, paham ndak? Dadi wong wedok niku karepe Rasulullah niku Rasulullah dadi sedih. Ningali Siti Fatimah niku nggo kalung emas. Cara dimanani kowe adalah anakku wedok kok wis kalah karo donya. Kowe alah, anakku wedok kok wis kalah dikeloi karo donya. Paham? Dadi menungso niku makane bojone kula gelem tukoke emas ya gelem. Ya tak tukoke emas ning nang tangan. Lho, contohe tangan niku nglambangke kuwasa. Dadi bojone kula niku nerangke ngeten, memahami ngeten. Aku dadi wong wedok sing kuwasa ing ngatasé bondo, aja dadi wong wedok sing dikuasani bondo. Kuwi wong wedok sing luar. Lho kuwi kaya sapa? Kaya Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Paham gak Mas? Dadi wong wedok sing apik kuwi wong wedok sing kuwasa ing ngatasé bondo, dudu wong wedok sing dikuasai bondo. Lah muga-muga jenengan sedaya Bu termasuk wong wedok sing kuwasa ing ngatasé bondo, dudu wong wedok sing dikuasani bondo. Oh cetha kuwi. Lha cocok dikuasai bondo apa dikuasai bondo niku? Lho Siti Khadijatul Kubra niku Bu nguasai bondo. Dadi uripe niki aja banget gitu loh. Nek ku piye meneh wong wedok niku gitu. Nek ra nyekel dhuwit jan mumet, Beb. Hah? Nek ra nyekel dhuwit jan mumet. Yo, Paham enggak? Paham, Mas? Niki tak kae ilmu. Dadi niki diterapkan nang anak wedok. Jadi perempuan yang baik yang pertama dilihat dari sisi apanya? Sisi spiritualitasnya. Wong wedok niku dadunekno ayu sing penting pertama niku aja fisiknya dulu, tapi didelok wong wedok niku nilai spiritualitasnya seperti apa. Gitu Pak enggak? Nah, spiritualitas itu ditentukan dengan indikator apa? Perempuan itu berkuasa atas harta, bukan perempuan yang dikuasai harta. Wow. Contohnya, non sewu, ibu-ibu saya kenal iki saiki. Contohnya ngeten, nek garwane jenengan nyeki duit nang ibuke kira-kira jenengan duka napa mboten?
Ayo, duka apa ora? Nesu apa ora? Nek garwane jenengan kok duwe dhuwit kena ibune, jenengan nesu apa ora? Nesu apa ora? Ya Pak, tak bener Pak, bojone jenengan. Nek jenengan nek aweh-aweh nang ibu jenengan kira-kira bojone jenengan nesu apa ora? Tenan. Ah nek ngono Allahumma amin. Sulek jenengan ora nesu sing lanang aweh-aweh nang wong tuane, kuwi wong wedok sing kuwasa ing atase bondo. Meneh, nek kapan bojone jenengan bali nyambut gawe sing takoki apane duwite apa ora? Ah, oke. Oh, nek nggih berarti jenengan wong sing dikuasai bondo, sing lanang teko ki lho gawe ngono wedan mesti takon duit ora apa. Nek ngono ki kira-kira wong lanang kesel nyawang ngoten niku sepet ora? Paham ora? Jadi wong wedok niku sing duneke kecantikan perempuan itu yang pertama, kuwi digawe story nang WA ya engko ya. Perempuan yang cantik itu dilihat dari sisi spiritualitasnya. Oh. Itu yang dimaksud daripada kata idza nadartaha sarotka. Nek disawang nyentengke dadi bojone teko ora kebandan, ora takoki apa jenenge, wis duit ora Mas. Anek wah seneng nang koyo nang TikTok kan. Aku ndelok wong wedok nang TikTok kok lucu, dijak turu karo serana ra gelem nesu-nesu ngono. Koyo jual mahal, ditoto duit 50-an tekan jero kamar dituntun mlebu ya. Ono model wong saiki. Masuk meneh. Pokoke gak sing lanang nyekel duit iki. Nek tak kandhani rahasiane Bu. Rahasiane tak kandhani, tak kandhani rahasiane. Jadi wong wedok niku nuwun sewu Mas ya. Perempuan yang baik itu yang seperti apa? Perempuan yang wong wedok kok lihat itu spiritualitasnya apa enggak? Wong wedok itu harus punya sisi spiritualitas yang baik. Wong wedok sing kuwasa ing atase bondo dudu wong wedok sing dikuasai bondo. Kula niku nyak mumet Bu nuwun sewu. Ya dilalah ora ono, dilalahi ora ono. Nek ono ya mumet aku mungkin. Wong wedok niku kula pun nate delokke wong kondangan niku Bu. Wong kondangan niku gayane sakmene niku. Paham enggak? Sok pucuk tekan pucuke sak apa? Sak lengan dulu. Anggo pasti kompiang. Ya Allah Gusti. Ono iku. Hah? Nah jenengan aku ora kepikiran ngene iki ra tak takokke jenengan ra duwe padha. Itu jajal yo sama aja lah nggo gelang yo siji ae. Mosok gendong sak dowan-dowan ngono anggo tubake kompiang ngono. Lah kok ngene iki wong wedok kepiye? Ayo dikuasai Bon. Nah, nek wong wedok sing kuwasa ing atase bondo ora ngono. Iya toh? Lu kok kondangan yo biasa wae, ku gelang yo siji, ora sing gede-gede sing wajar wae. Ayo pamerke berarti nek pamerke lah wong wedok sing dikuasai bondo. Nek wong wedok sing kuwasa ing atase bondo kowe tak tinggal ora kena melok, muni ngono. Dia ngomong nggih. Lho wong wedok niku sing luar biasa, maka perempuan yang cantik itu bagi saya perempuan dilihat dari sisi spiritualitasnya. Nek wong wedok kuwi dikuasai bondo, sing lanang kuwi bakalane kaya tuyul. Tuyul. Bagi susoni esok kok nyambut gawe. Lu tenan kula niku kadang-kadang deloke wong lanang niku melas, Pak. Uripe kaya tuyul, Pak. Lu rasa dilebokke video kuwi. Dilebokke video kuwi manungsa boleh to. Wong wedok ki kaya apa? Wong lanang ku kaya apa? Bengi disusoni esuk kok nyambut gawe. Bener apa? Bener Pak. Ya Allah, Gusti. Lah iya to mesake to Pak, wong lanang ki bali karo apa Pak Jejal. Nek meng gaweane wong lanang kuwi meng bengi dikurok ya gampangane lah ya to dijek turu kok nyambut gawe. Ya wong lanang kaya tuyul ngono iku. Pak Lurah iki to Pak Lurah. Wong lanang iki akhire kaya tuyul, bengi susone esuk kok nyambut. Lumayan disusoni. Lumayan disusoni Pak Lurah ya to. Lho tenang mumet wong lanang iku asline wong lanang. Lho wong lanang niku duwe bojo lho kok aspek spirituale kuwi
luar biasa. Niku iso ndadekke wong lanang maju, paham enggak? Nek oleh wong lanang niku kok nun sewu lho wonten malih Bu, wong lanang niku lunga nang ndi wae diawati ya ngoten lho. Oleh duit dibukai wae. Hah? Direbut lah ya direbut uang ya iya. Sing nek duwite ora lah iya piye meneh lah iya ta. Direbut uang ta. Iki sing penting saiki begini ngaji wong wedok isih, sesuk wong lanang, sasi ngarepe wong. Nah iki wong wedok sih. Dadi wong wedok iki dadi aja kebandan lah, nek cara gampangane iki aja kebandan. Nek wong wedok kebandan Pak, nuwun sewu Pak. Wong lanang kuwi iso dadi tuyul Pak. Ibaratnya bojone sampe iki anggere bali nang omah nyekel batu ae. Lho kae mah cerita aku ya tuyul ya ngene ngono. Tenan Mas ya. Kowe dadi kowe golek sampean golek wong wedok iki didelok spiritualitas yang apik. Dilihat dari aspek spiritualnya. Wis kaset. Wah, wis kaset iku piye meneh? Kaset sing dadi tuyul apa iku tuyul? Lha kowe kepek kaya wong lanang kaya pesugihan kok. Jadi luar biasa, wong lanang niku nun sewu. Jadi tadi cerita lah, untek-unteke wong wedok niku tak arahke ngene iki. Jadi wong wedok yang baik itu secara sederhana dilihat dari sisi spiritualitasnya. Loh, kenapa begitu? Karena wong wedok niku kudu dari sifat sing luar biasa. Kalau sanjang pun nanti sanjang kok pilih anak yang hebat itu keluar dan terdidik oleh ibu-ibu yang kuat. Gitu. Mantap. Nah, jadi nek wong wedok niku nun sewu, omongane wong wedok niku Bu nun sewu ya. Pengaruh gedene anak. Ono wong wedok ning sambet. Nek anake krungu Bu ra kuat Bu anak Bu. Paham enggak? Kadang-kadang anak sing nang jopo nun sewu jaman saiki lah ono to klitak-klitik niku nang Ya tetep ora. Hah? Klitih. Oh, ana klitih-klitih iki ora apa-apa dibacok-bacok niku. Lha niku mergane napa? Anak itu tidak nyaman di rumah. Nyamane nang jopo. Ya toh? Lah mergo ora nyaman nang jopo, ketemune ora genah. Ya toh? Kowe iki kecil nek wani bacok, akhirnya bacok-bacok. Niku mergo apa? Mergo nang omah ra nyaman. Lah salah satu yang menyebabkan anak itu tidak nyaman di rumah adalah keluh kesah seorang ibu. Makanya ibu itu aja kakean sambat. Nek sambat anak itu ora kuat. Ketika ibu sambat, ari koloni ibu sambat anak ora kuat. Cara didik niku penting mriku Bu. Makanya kalau sanjang wong wedok sing apik itu yang memiliki aspek spiritual. Lah aspek spiritual itu penting untuk apa? Untuk pendidikan anak. Jadi muga-muga ibu-ibu dusun mriki bareng ngaji niki ngerti aku tak dadi wong wedok sing kuat. Ya ta? Tegese kuat iku ora kakean sambat. Nek ibu-ibu sambat anake cepat. Mboten cepat mboten Bu. Ngerti mboten? Nek ibu sambat anak cepat metu saka omah. Nek metu saka omah nang jaba nekat, lho ta? Wih bahaya. Lho ini zaman sakniki Pak. Makanya kadang-kadang perlu kan perlu ngerti nek golek wong wedok kuwi siji sing didelok aspek spirituale. Sing nomor loro, wa idza amartaha atau atka nek sampean perintah taat. Niku dudu wong wedok sing dikongkon sing lanang nggih mboten. Tidak seperti itu yang dimaksud oleh hadis itu. Jadi nek kira-kira ana wong lanang merintahke utawa ngongkon bojone barang sing ora bener, jenengan wong wedok niku kena nolak. Paham enggak? Misalnya, kono mae tukoke nomor togel. Umpama, yo jeneng ogah ngono, kena nolak. Sebab perintah itu ora cocok karo hukum syariat. Paham enggak? Wah, ini aku mau gitu. Loh, wong wedok itu Pak, Bu. Jadi perempuan itu, ya, perempuan itu niku sing apik kuwi dudu wong wedok sing gageh-gageh.
Nek wong wedok kuwi sing ngerti endi bener, endi salah, endi apik, endi ala. Nah gitu. Kuwi wong wedok sing apik. Tegese apa? Wong wedok niku ketok ayu niku dilihat dari sisi intelektualnya. Oh, keren enggak? Ini kecantikan pertama dilihat dari sisi spiritual. Yang kedua, dilihat dari sisi intelektual. Iki nek sampean di bojo kene Mas, cekelen Mas, openono Mas. Iki iso dadi pesugihan. Lho, tenan Bu, nek di bojo kene pesugihan Bu. Disawang nyenengke, ali kanggo gawe umat bojone atine para anake adem atine. Oh, sesuk makan nyambut gawe dijak rembukan gawean nyambung. Ngono lho. Enak di bojo kene iki. Kadang-kadang niku lho saya wong wedok nang omah kok sing lanang teko nyambut gawe, Mas napa yu anu kae tuku kudu warnane apik. Kapan aku tukoke lho bayur. Kudu. Aku ki mau karo yo anu kae to. Heeh, ayane gedhi kae nek ketoke larang. Oh, tukon tukoke. Kuwi sing lanang urung ngombe wedange. Apa? Estu bapak-bapak ibu yang kakak Allah hormati. Dados tiang stri niku dipun wastani ayu niku nek mergo duweni intelektualitas, dilihat dari sisi intelektualitasnya. Niku penting Bu, jenengan gadah putra stri to. Wong wedok niku harus bisa punya daya intelektual, punya kaweruh, punya ilmu. Lah iki tantangan buat wong wedok. Wong wedok niku lho sewu nek kon sinau niku do wegah. Wong wedok niku kon do mikir sithik wegah, yo lumrah. Kula yo ngerti wong wedok niku wis kesel kadang, nggih to nggih. Kadang-kadang niku wis kesel. Makane wong wedok niku nek iso enom, Mbak niki nasihate sing iso metrape nggih kira-kira kagem putra-putrane jenengan. Nek duwe anak wedok didiken niki. Telung perkara niki cekel. Sing pertama aspek spiritual, yang nomor loro aspek intelektual. Wah, intelektual lah lho. Intelektual. Ojo intelek ngono tok. Pak Lurah kejar-kejar gujang. Itu penting bapak-bapak ibu-ibu yang saya hormati. Paham enggak? Kenapa? Jadi wong wedok itu bisa berperan, bisa ikut melu rembug ari kolone garwane duwe problem. Wong lanang niku pas duwe problem krana jenengan duwe kawruh iso membantu menyelesaikan ora ngewu-ngewuhi. Lho, paham enggak? Jadi bedakan sing lanang kuwi gek butuh solusi. Wow. Ora butuh pertimbangan. Lho. Kudu iso bedake lu wong wedok sing pinter ngono kuwi ya langka, Pak. Makane kula niku ditakoni kalih anak kula ngeten iki. Bah, napa? Ada ndak ya orang cantik itu pinter? Ono ning langka. Wong ayu tenan niku pinter niku langka. Wis wahyu tenan niku langka. Nek kula ngitung-ngitung ya sithik lho. Sebab nek wong ayu kuwi Bu, nek wong kok jebrol kok wis ayu, niku kon ngaji kon sekolah rada haras-harasen. Luwih seneng meni pedikur, ya. Facial rebonding. Hah? Meni pedikur. Terus boten meni pedikur, Bu. Waduh, urung tahu iki Mbak iki. Nek sing rada enom sajake ngerti Bu sampean. Facial apa? Facial perawatan muka, rambutnya di pirang-pirang. Nek wong sing ayu-ayu, nek wong sing pas-pasan iki wis ngono kuwi. Makane nun saya kadang-kadang sing wong pas-pasan niku udah sekolah pinter-pinter. Sebab nutupi kurangnya ya aku ki wong kurang ayu nek kudu pinter ngono. Nek sing ayu wis menang dhisik ruwasan sesuk aku ayu oleh wong sing sugih. Dikire ngono nek wong wedok iku dikire. Makanya wong wedok sing ayu-ayu niku kok kudu misalkan wong kok sikile iki kempole mulus ngono kuwi kudu klambi jilbab dawa-dawane lengkap. Asal. Niku makane wong ayu kok gelem mbok klambi apa? Wes lepo istimewa kuwi, Pak.
Lo jenenge wong punya kelebihan itu kan pengen diduduh-duduhno. Makanya sampean iki nggo klambi ngene iki lak mergo wis bodine wis ambyar. Lah iya to. Ane bodine isa kaya blarak sempal ngono. Wah. Wah iya, lah nek nggo klambi ngene-ngene iki lak mergo awake wis ambyar. Ala yo piye nun sewu? Lho saya ngomong guyone lak ngoten nun sewu Bu nggih. Lho wong wedok ku nek isih bodine isih istimewa ngono, kon nggo klambi anu ku angel. Dadi nek ana wong nun sewu kok wong wedok kaya ngono kok gelem nggo klambi sing sopan, nggo klambi muslimah kok istimewa. Jos. Ning ono ra ya Mas yo. Jalan lagi golek iki hujan. Lho serius, dadi ngono masalah, kok iki cekelen masalah, itu penting kuwi. Pas sing oleh ilmu, Pas banget ilmu ini. ilmunya pas. Jadi pada kecantikan wanita itu dilihat dari aspek spiritualitasnya, then lalu apa? Intelektualitasnya, dilihat sisi mikirnya itu. Dia bisa nggak menjadi perempuan yang problem solving, bisa menyelesaikan masalah. Orang mau untuk sing nurut-nuruti. Nah, itu luar biasa. Niku ketikane Nabi, ngono lho Mas. Sampeyan oleh ilmu Mas. Berarti golek wong wedok kuwi siji spiritualitasnya apik, gitu. Ping pindho intelektualitasnya apik. Nah, wong wedok wong ngene iki ya langka tenan kok, Pak. Sing nomor 3, wong wedok niku sing apik didelok dari napa? Ya sing dimaksud ngeten iki lho Bu. Nek kowe lunga, gitu. Dheweke njaga awakmu ing dalem bondo mulan kehormatan kita tegese nek sing lanang metu nyambut gawe ya nutup lawang ora ngeboke wong lanang li. Nah, tegese apa? Wong wedok sing iso jaga kondisi sosialnya. Paham enggak? Jadi kecantikan perempuan itu dilihat dari sisi sosialnya. Sopo koncone? Wong wedok itu delok kiwa tengene hati wong nek nang kene saniki mboten nek kula jaman alit niku tasih wonten Bu tiyang niku metani yo karo nemloki lisane niku lho iso kertas to ndoke napa tumon metani ngono kan Mbak kan gendeng tanggane ngoten niku kathah mboten ngoten niku kathah wala di muga-muga bar kaji ora ono wong sing seneng glendeng lho nuwun sewu wong wedok niku jaga sosialnya itu bagus karo tangga apik. Lho, wong lanang niku bapak-bapak nggih. Wong lanang ku kadang ora kober tetangga. Sing kober tetangga ku wong wedok. Makane ngaji ngeten iki mesti sing luar biasa wong wedok. Sebab wong wedok niku seneng berkegiatan wong wedok niku paling seneng tinimbang bapak-bapak. Bapak-bapak iki karepe yang ngeten iki utut karo kopi ngoten. Nek jenengan ora. Wong wedok niku seneng karo kegiatan Nah, tapi kegiatan sosial iki iso dadi masalah. Contone, bar ngeten pengajian ngeten iki yo ana sing gawe inisiatif. Ngene wae po, sesuk pengajian nang pondok ana kae pakaiane seragam, urunan yo seragaman. Ngoten niku wonten mboten sing wonten. Kathah niku. Hah? Lah iya. Ini seragam patayat ya beda. Maksudnya seragam orang patayat, orang muslimat ora seragam ke lho. Engko untuk siji lho. Nanggung kampungnya saya tuh wonten Bu. Jadi ngeten Pak. Ana sekolahan PAUD. Lah, ibu-ibu niku ora kok SD, ana sekolahan guru. Berapa sekolahan SD. Lah ngoten niku sakniki lak jamane ibune sing do metuki niku wonten nuwun sewu saged niku kudu tuku emek kabeh. Tenan. Dadi ibu-ibu niku ayo nek wani tuku emek, wah akhire sing lanang dipaksa kon tuku emek. Lho, serius. Lah ayo dadi tuyul meneh. Nek kok sampean tak weling ya aja gundul lho ya. Nek sampean gundul karo ibune sampean bali nang omah ngene. Wes saiki siap tenan dadi tuyul apa Pak? Ngono arep kok. Manusia lah ya. Medeni niku. Dados
wonten ibu-ibu nggih, wonten ibu-ibu niku sing remene niku napa? Remene niku bersosialita. Dadi gawe geng, tuku emek, putih kabeh. Engko terus seragaman. Lha ngoten niku wonten. Oh, wong 5, wong 6 lho. Baru senenge terus apa? Jalan-jalan Pak emek, mampir nang warung makan. Apa digawe story HP ngoten niku. Lah ngoten niku sosialita. Wong wedok kaya ngoten secara sosial, mung isine ngoten niku. Wis mumet kula ndek bojo ngoten niku. Leres. Lho nek jenengan ana duwite lho ora apa-apa Pak tuku kowe emek ora boleh sing ndek duit. Ha sing lanang dadi tunjul gara. Lho, tenan Mas. Dadi wong wedok itu nek sampean arep rapi didelok sosiale. Realitas sosiale kaya apa? Wong wedok niku nun sewu. Wong wedok niku masa lalunya itu penting. Dadi wong lanang nek milih wong wedok sing didelok masa lalu. Nek wong wedok ndelokke wong milih wong lanang sing didelok masa. Oh, beda lanang karo wedok. Wong lanang gitu, wah, kowe nek dibojo sapa? Kae. Wonge pinter sugih, wah masa depanmu apik. Ngono ta. Wong wedok pilihane ngoten. Nek wong lanang lho, akeh masa lalu deh, ngene-ngene elek tinggal wae lah wis. Wah, pertimbangane masa. Makane wong wedok niku kudu pinter-pinter. Ini yang mulai wong wedok. Jadi wong wedok itu, ya, wong wedok itu siji. Perempuan itu sebenarnya Nabi itu memberikan indikator-indikator yang sangat rasional bahwa perempuan yang baik itu satu, apabila kamu melihat kamu bahagia. Dua, apabila kamu perintah taat. Tiga, apabila kamu pergi dia menjagamu dalam dirimu dan hartanya. Itu wong wedok sing apik. Wong wedok sing apa? Ayu secara spiritual, ayu secara intelektual, ayu secara sosial. Itu wong wedok sing istimewa. Masuk Rabu? Masuk. Lah ngeten iki nggo didik anak wedoke sampean, nek anak wedok napa mboten? Wah, nek ra duwe gawe. Lho nek kon gawe sing lanang sregep kae. Sing wedok males. Hah? Di wadah. Ora di wadah kae, Bang. Ora ana wadahe. Lha dadi tuyul isih gendruwo. Lho, penting. Niki magayutan jenenge wong wedok Mas. Jadi wong wedok iku separuh kebahagiaanmu. Jadi nek kowe ndek bojo kok kaya ngene, wong wedok iku ayu secara spiritual, secara intelektual, secara sosial, cantik semuanya, bijine 10-10 kabeh. Wah, kuwi senajan bojone kuwi ra ketok ayu, ora wong ayu. Wong ayu kuwi luar biasa Mas. Wong ayu kuwi nek ngombe wedang kopi ngono kuwi ketok ireng ngene lho. Tenan saking kutihe. Wah, aku tak ditanya, betul ke wong ayu ngono ketok. Ngombe kopi ngono kuwi ketok ngene iki. Saking ayune kuwi putih sampai saiki kabeh dikek apa jenenge kan? Pemutih kan kok. Cek. Oh, jenengan yo kejem to, bukoke ngono kok yo beli cat skincare. Sampeyan ora iso tuku skincare ana wong wedok skincare duneke cat. Labur suwe. Labur. Hah? Labur. Lah iya, itu yang penting ngono tuh Bu. Paham enggak? Nah ini nasihat saya yang ini tolong bapak-bapak ibu-ibu yang saya hormati, ini ajarkan kepada anak-anak jenengan, terutama anak-anak perempuan jenengan. Sebab wong wedok iki nek ana intelektual iku ora patut kuwatir. Umpamane ditantang karo sing lanang, kono wani Mbak ora pegaten Mas. Sebab ono spiritualitasnya, ono intelektualitasnya di sosial apik. Cok enak. Sing lanang sing ketar-ketir. Lho nek wong wedok kok ngene diculno, oh sampean kudu gede. Iki pesugihan nek cara aku lho. Lho bakane gawe gari wong urip wong bebojane ora loro. Sing lanang dadi tuyul, apa sing wedok dadi pesugihan ngene wae wis. Hah? Jenengan milih Pak, jenengan sing dadi tuyul apa jenengan di pesugihan ngono wae.
Lah nek entuk, oh dadi tuyul. Aduh. Kae wong wedok kae seneng ngeki ku menyusoni karo nyongkon nyambut gawe nyeblaki. Maka. Bener apa yang senengnya ngongkon karo nyeblaki ngono lho, Bang ndak? Hah? Iki leres. Oh, leres ki bojone sampean lho. Tuh ya, itu dicekal, itu ilmu dicekal. Nah, iku wong lanang kuwi separuh kebahagiaan nek wis duwe wong wedok sing tak critake kuwi, Mas. Jadi ini sampean boleh hadis nang kitab Arba'in Nawawi diterangke. Idza nazartaha sarotka wa idza amarta atau atska wa idza khifta hafatutska fi malika wa nafsiha. Wis kuwi nek wong kuwi oleh kecekel kuwi insyaallah wis oleh separuh, Mas. Wah. Sing nomor loro sampean kuwi kudu duwe gawean, Mas. Lah iki Mas sing jenenge apa? Gawean. Penting. Gawean kuwi penting. Dadi sunahe para nabi lah iki sing wong lanang sing salah nang kene iki. Dadi nek senenge nek malam Jumat muni sunah Rasul, agar malam Jumat muni sunah Rasul. Seneng banget wong lanang. Bu malam Jumat sunah Rasul, bu malam Jumat sunah Rasul. Padahal sunah Rasul ki pirang-pirang. Termasuk nyambut. Nah, nyambut gawe ya, nyambut gawe ini penting. Nah, aku mengandani nang sampean nyambut gawe kuwi ya, tolabul halal kuwi wajib. Jadi wong lanang kuwi duwe kemampuan kerja nyambut gawe, hukume wong lanang nyambut gawe kuwi wajib sebenarnya. Saya nek baca nang kitab Al-Iktisab fi Rizqil Mustatab diterangke sing jenenge nyambut gawe kuwi wajib. Nyambut gawe iki perkara sing edi, perkara sing luar biasa. Nah, nyambut gawe kuwi sing digolek sing kepiye? Ya, aja kabeh gawean kuwi dicekel. Nek gawean kuwi Mas kudu dipilih. Jadi ini tak kasih ilmune ora rahasia. Nyambut gawe kuwi golek gawean ya siji sing orang langgar rukun, sing nomor telu iso ngangkat derajatmu gitu lah. Jadi gawean sing digolek kuwi aja asal tok nyambut gawe. Nyambut gawe sing iso ngangkat derajatmu. Aja sampean kuwi nglakoni penggawean ngrugekno derajatmu. Contohnya apa? Nyambut gawe sing ngrugekno maling, nyopet. Ngerti tak? Ya, maling nyopet kuwi nyambut gawe ora ning cara gampangane ora ning nglanggar hukum, maling nyopet, gitu. Kuwi junekke karo agama ku apa? Gawean kaya ngono kuwi ngrugekno marang derajate menungso, ngemis, aja sampai Mas, paham enggak? Pekerjaan yang seperti itu jangan kau pilih. Pekerjaan sing nginake awake dhewe, paham enggak? Jadi jenengan kuwi nyambut gawe kena ning selagine nyambut gawe kuwi tetep ngangkat derajat sampean kabeh. Aja sampe duwe gawean sing ngasorke awake sampean. Iki syariat wajib bagi nyambut. Jadi bekerjalah selama pekerjaan itu satu tidak melanggar syariat, yang kedua tidak membuat harga diri sampean kehilangan. Ini penting. Ini wong lanang kok duwe gawean kaya ngono ku istimewa Mas. Gaweane apa? Iso ngono. Ya to, gawean kok nun sewu. Makane aja yudilu nafsahu gitu. Aja sampai gawean ki ngrendahke derajatmu. Bekerja itu yang membuat kita itu terhormat. Ditakoni wong, kowe napa? Aku nyambut gawe. Senajan nyambut gawe hasilnya rasa piro, ning ini ditakoni wong kuwi enak, paham enggak? Kaya dosen ditakoni nyambut gawe ning pundi dosen, ngono. Meskipun hasilnya ora ono, ngono. Ning kan wis gaya dhisik, ya enggak? Lha serius, Pak. Lho wong nyambut gawe niku kadang kecoke mentereng ning ora ono duwite yo ono. Ana wong kuwi nyambut gawe ketok sepele duwite gedhe yo ono.
Lho nek nyambut gawe niku kula niku ditakoki kerja di mana Pak? Dosen. Ngono. Kan keren. Ya toh, ono sing nyambut gawe jualan apa? Jualan mobil, jebule kreditan. Lho ono. Dadi nyambut gawe kuwi ora dadi dalan rezeki satu-satunya. Ning sing jelas jenenge ditakoni wong gagah. Ono Mas, dadi apa? Aja muni jawab bisnis kecil-kecilan. Enggak usah. Usaha apa Mas? Alhamdulillah saya di rumah sedang usaha mengembangkan keramik. Oh no, ojo, dodolan apa? Dodolan botol, ojo. Paling ngomong sih keren. Saya bodohin apa kan? Saya supplier toko bangunan. Wah, no, kan keren. Meskipun sampai nang omah gawe botol. Oh no, bahasanya sih keren. Bahasa kok dodolan apa sampean? Kula saya menang botol. Ojo ngono. Hah? Ditakoni, usahanya apa sampean Mas? Saya supplier toko bangunan. Loh, begitu? Iya. Loh, usaha botol ya bener toh. Ono toko bangunan butuh botol sampean supplier ya toh. Saya penting gagal sih lho Mas. Ojo sampean dengan pekerjaan sampean malah dadi rendah. Jangan. Kan wis saya tuh ngono lho Mas. Paham enggak? Kira ngapusi to kuwi. Nek takoni sampean, sekarang anak muda, Mas sampean kerja nanti. Kula supplier toko bangunan. Dia dodolan apa kowe? Wis pokoke aku supplier ngono. Nek kowe ngerti nang omah ngono. Lah omah wis kira ngobong botol ora apa-apa nek ditakoni supplier. Lah saya tak takon, apa salah? Nek ana wong gawe botol terus nyetori botol nang toko bangunan ku nek supplier toko bangunan salah? Enggak. Lu asal jiwa sampean pengusaha beda maneh. Lu takon karo Pak Ir kuwi lho nek dadi pengusaha. Sing penting ngono, nek umpamane sampean iki nang omah kok tanduran apa jenenge nandur kambing apa ngingu wedhus ya jawab aja alah kula niku namung petani alit-alitan ojo ngomong sing jujur lho kok suto alhamdulillah saya itu punya usaha peternakan pitik siji apa lho pedhi siji ra apa lho apa goroh ya ora kan lho kabeh iki makane krana jenengan kuwi mikir kangge kula niku ya kuwi mau kadang sing mari awak dhewe ra iso maju kuwi mergo mikir ngono kuwi. Lah ya toh, kok takoni enak-enak. Ya kecuali ya kadang-kadang iki kula niku nyok gregeten karo wong niku ngeten lho Pak. Kadang-kadang kula niku silaturahmi teng griyane tiyang ngoten nggih. Lah ngoten mari ngoten niku kula sanjang. Assalamualaikum waalaikumsalam kok pinara Bibsen ngoten. Lah mari ngoten niku ya kula niku ora napa-napa, kula niku dulu nilai wong niku mung kepengin weruh bujune wong niku. Lah kali ngomongin, "Nggih niki Pep kriya kula Pep. Kula niku tiap boten kadang napa-napa." Oh nggih, aku nang ati. Aku rene kan ora dalem sampean aku. Apa didasasi nek cara wong Jawa? Hah? Cara apa dinapae dindas? Kaya-kaya wis disukudoni. Wah, ya ta? Kula mriki niku lho ten gadah napa-napa beban ngoten kon suara. Niku napa to? Bu swanten napa? Niku sapine kula lak gorong ngono kuwi jare. Wong nyatane duwe kok muni ora duwe apa? Ini ngoten niku repot gitu loh. Paham enggak? Jadi mau hidup itu jangan sampai itu maksud saya gini loh Mas. Ngerti enggak? Apapun sekarang jalan rezekimu ya. Jangan kamu remehkan. Ya. Jangan kamu remehkan. Sampai dalan Gusti Allah kuwi iso ndadekke sampean gede dengan cara apapun. Paham enggak? Jadi sekarang itu pikir-pikirnya yang benar gitu. Iku wong lanang tak kayak ngerti ngono Bu. Sebab butuh anak-anak lanang sampean. Senajan opo-opo ojo cilik. Hati maksudnya saya. Takoni saya usahamu apa nang? Alhamdulillah peternakan kambing. Wono. Oh luar biasa ya. Bagaimana proyeksimu? Wah, iso critake ngono lho gaya. Nek wis kamu petani yo berarti kowe nek jam esuk kae mangkat karet. Wes dirembok ngono Mas. Lah nek sampean bilang yang gawe apa saya alhamdulillah aku buka usaha peternakan ayam, apa peternakan kambing. Oh luar biasa ya. Lah kambingnya berapa? Sekarang baru satu. Saya sedang mikir untuk bagaimana kambing yang satu itu bisa jadi 10. Oh kan mikirnya ngono. Ini nek sampe lagi ngomong usahanya apa? Yang ngeten iki namung dados apa petani kambing. Oh berarti nek jam wong langsung paham. Berarti nek jam sore kae mesti ngarit ya. Kan nek ngono kae nek ngarit ngono to.
apa babati suket wong liya apa ora, wong liya apa ora. Ah mati sak duduk-duduk sing ora. Paham enggak? Jadi sebenarnya kita perlu, paham enggak? Wong lanang iki kudu duwe apa Mas? Gawean. Lah gawean itu tunjukkan bahwa dengan gawean itu sampai punya kedudukan, punya martabat gitu loh Mas, maksud saya. Nah, orang kudu nyambut gawe tadi apa DPR utawa dadi opo enggak gitu maksud saya. Takoni kerjaanmu apa? Alhamdulillah saya sedang usaha agrobisnis. Lu makane santriku kudu ngerti istilah-istilah sing keren-keren ngono kuwi lho. Hah? Supaya ora terjebak dengan kata-kata yang membuat mental kita jatuh di depan orang lain. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang kawula hormati, dadi intine dalu niki kula nerangke bejo-bejone wong lanang nek oleh rong perkara kuwi. Siji, oleh gawean, sing nomor loro oleh bojo sing luar. Lah wong wedok sing luar biasa, tandane telu wong lanang sing gawean sing luar biasa, gawean sing bisa membuat harkat martabat kamu naik. Mulai dari mana? Dari kita memahami apa yang kita lakukan. Oke? Paham ya? Jangan pekerjaan Anda yang mulia ini, pekerjaan Anda dari tani ku orang langgar hukum, pekerjaanmu tani ku orang langgar syariat, tapi Anda memandang pekerjaan itu terlalu rendah dengan cara pikir kita sendiri. Tunda takoni, saya usahamu ya agrobisnis. Lah ini bahasanya yang keren itu, mengembangkan pertanian, ojo tani, mengembangkan supaya jenengan itu bisa olah pikirnya terangkat. Gitu. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini. Wallahu a'lam bishawab. Sebelum kita tutup, kita berdoa dulu. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi rahmah. Ya Muhammad, inna tawajjahna bika ila rabbina fi hawaijina wa hawaijakum ajma'in. Fa'dum dolana Allahumma fasaffihu fina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pekaten pengaosan dalu menika mugi-mugi manfaat dumateng kula piyambak lan panjenengan sedaya. Allahumma amin. Kok pilih wonten perintah lentunipun kula nyuwun pangsami wallahu a'lam bishawab. Astagfirullahaladzim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.